Aku pengen cerita tentang
Iya. Lek kasih sapa? Mungkin bapak yang pakai topi Pak Sinten asmane? Monggo Pak, ngersakne duet pripun? Pak Tajib monggo. Pak Tajib saking pundi menika? Wong gundang. Bendungan gundang. Oh iya. Monggo Pak Tajib gege sangu. Nah, niku kalih ibuke disukani niku monggo. Nggih. Oh, disukani mriku nggih. Nggih. Nggih matur gunging panuwun Pak Sur kalih Mbak Endang. Nggih. Terima kasih Bapak. Mungkin ya. Mantu kabar-kabar. Nggih. Ah, iya. Wis wacan. Nanti jangan lupa kalau ada ajatan. Poin. Wis poin deh. Elektronik niki mawon, Bu, nggih. Poin-poin. Penyanyi nggih niki mawon. Nggih, katuran sugeng kondur dening tamu undangan Bapak Tenasan Ibu. Elek. Tamu undangan saking keluarga ageng panjenenganipun Sohibul Hajah. Anege bareng asma Bu Solekah ngaturaken matur gunging panuwun dening rawuh panjenengan sami. Lan saking mriki dipun dongake mugi-mugi kondur panjenengan wiwit dalemipun Sohibul Hajah ngantos dalem piyambak-piyambak tansah pikantuk berkah rahmat saking kersane Gusti kang murbeng dumadi. Selamat wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Amin. Oke, kali ini memenuhi permintaan dari sobat-sobatku, sobat-sobat muda. Lagunya apa? Lagunya apa? Bunga. Oh iya. Bunga, bunga bangkai. Oh iya. Wah, nang kono kukuti deh. Oh iya. Paling ini lebu ya. Iya. Ditarik nah ya. Bunga lebu. Ya wes. Sing narik sapa, Mas? Terima kasih.
Tarik ses. Semongko. Kini tinggal aku sendiri. Satu lagu permintaan dari belakang sudah saya dengan Bunga.